Piye Mas? Wong-wong kok akeh sing ngomong jarene bojomu semangatku. Mbokne ah, kontrek, kanggo wong-wong sing biasane ngomong bojomu semangatku. Raimu kok rai gede ga, ra ndisen aku, nah. Ra ndisen aku. Lah cuy, hargai po bojone wong liya, aja bojomu semangatku, bojomu semangatku wae. Hargai po pengorbanane wong liya kanggo kenekno bojone, Mbokne asu.